Alhamdulillahil qudusis salam alladzi farada alaina syam kama farada alaina salata wa sa'ira arkanil islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah syahadata abdin yuridul akhirata ala dunya walau ma'al ihtimam. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi ursila rahmatan lil jinni wal anam. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum ila akhiril ayyam. Amma ba'du, fa ya ayuhan nas ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Jamaah Jumat ingkang minulya, ing dalam kesempatan ingkang sae punika, monggo kita sareng-sareng ningkataken anggenipun ajrih utawi takwa dhateng Allah taala sarana ngatah-ngatahaken ngamal taat dhateng Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sepados kula lan panjenengan pikantuk kabejan. Jamaah Jumat ingkang minulya, mangertosa bilih saestunipun siam utawi poso wonten ing wulan Ramadan punika setunggalipun ibadah ingkang boten dumawah wonten panca indranipun menungsa. Pramila boten wonten ingkang mangertosi kejawi namung Allah taala saha tiyang ingkang poso kala wau. Salajeng poso punika dados ibadah antawisipun pangeran saha kawulanipun. Tatkala poso punika ngibadah saha taat ingkang boten dipun mangertosi kejawi namung Allah taala. Pramila Allah taala nyediakaken ibadah siam kala wau dhateng zatipun piyambak sarana dawuh poso iku keduwe ingsun ing hale ingsun Allah bakal males kelawan poso mau. Qala Allahu taala ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ingkang artosipun he wong-wong akeh kang padha iman, poso iku wis diwajibaken atas sira kabeh kaya anggone diwajibaken atas wong-wong kang sadurunge sira kabeh. Pramila menawi nindakaken siam kita sedaya kedah saged ngreksa dhateng perkawis-perkawis ingkang ngrisak utawi ambatalaken ganjaranipun siam, kados buka kanthi panganan kang haram saha ngrasani sedherekipun lan lintu-lintunipun saking perkawis ingkang dipun cegah dening syara. Keranten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh, kam min shaimin laisa lahu min syamihi ilal ju'i wal atsu. Ingkang artosipun kathah sanget tiyang ingkang siam boten pikantuk menapa kejawi namung ngelih saha ngelak. Wa qurabbil fir warham wa anta khairur rahimin.